Winginane nonton bal-balan semifinal Piala AFF gak? Yo jelas nonton lek. Delok niki, aku gawe klambi timnas. Wah, suangal. Tuku nang ndi ku yo? Winginane emakku nang pasar Wonoklomo tuku sego jagung. Pas mulai aku ditukokno klambi timnas. Boys yo. Aku engko yo pengen tuku klambi timnas season lek. Maling ini kan final Piala AFF. Awake dhewe kudu melok dukung timnas lek. Rek, lagi mbas opo? Kok asik ngono? Bal-balan mas siapa? Oh walah, Piala AFF eta. AFF mas? AFF. Iya mas Dava. Sini bal-balan sih santa mas Dava. Mas Dava, kok menengai ale eyo? Ojo kuyon mas. Kok malah dadi kaya patung sih? Lambo, apa iku mau? Kesambet paling ya. Aja ngeten-ngeteni. Iki nang kene ana wit gedhe. Masa ana penunggu wit lho. Mending awake dhewe ndungo sik ya. Ben Mas Dava iso obah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, lindungilah Mas Dava. Amin. Kok pancet gak apa ya ya? Awake dhewe kudu usaha lho. Doa itu harus diilingi dengan usaha. Aha. Kudue itu. Tapi awas ya, kayak Mas Kelci sik. Siap, siap. Hitungan mundul. 3, 2, 1. Ngantuk loh, tapi gak muni. Oke, Je. Sik rek, ojo ngalih sik rek. Iki episode ono kuis e. Jawab pertanyaan berikut. Oke, Je. Cara ikutan kuis. Subscribe channel YouTube Caikin, lalu share video Culoboyo episode ini dan jawab kuis pada kolom komentar video di YouTube ini. Wes yo rek, gak ate kesuwen. Ayo cepet nang melok, Je.